Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fi dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Wasul khusus limu alif hadzal kitab. Nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal makna utawi maknane iku anakum sak temene utawi sira kabeh iku samaitum jenengi sapa sira kabeh ma ing barang lam yabdul kang ora nuduhake apa ma ngala istihqaqihi ing atase duweni hak utawa ngehaki ma ngehaki alwahiyata ing kepengiranan. Ngaklun utawa ngakola ya nganggo akal, wala nakola lan ya nganggo nukil, utawa wala nakla alihatin hiya nganggo nukil alihah, nukil kepengiranan. Suma akhos tumuli ngalap sapa sira kabeh tak buduna hale padha nyembah sapa sira kabeh ha ing jeneng bi'tibarima kelawan ngalap tembung barang tutlikuna kang padha mutlakake sapa sira kabeh ngalaiha ing atase iku jeneng. Maknane niku le meleh-melehke iki kowe kabeh jenengi barang. Diono barang iki tak jenengi. Sing maune ra dijeneng wong mengkur watu metuthuk kok. Ana watu metuthuk kae kan ora dijeneng. Sing maune ra jeneng wong emas tembaga timah kok utawa fiber kok terus tok ento-ento. Barang kuwi terus tok ento-ento tok alam. Sing ning kono jane ora nuduhake bahwa barang ini punya hak didadekke alwahiyah. Jan ora duwe hak nek didadekke kepengiranan karena ya ora layak karo rawangun nek didadekke pengiran. Ning sayange tetep tok angkat dadi pengiran. Padahal lam yadul ngala istihqaqihi alwahiyatan. Ora ana
sesuatu dalil sing mantesi sing nglayake barang kuwi dadi al-wahiyah, dadi pangeran utawa dadi Gusti Allah. Baik secara akal, nek diakal, maupun nukil dalil-dalil al-wahiyah yang lain. Jajal diakal ya ora masuk akal, wong barang mati kok diceluk Gusti Allah. Barang mati kok diceluk dewa, barang mati kok diceluk Brahma, barang mati kok diceluk Tuhan. Jadi secara ngakal ora masuk, secara nukil kepengiranan golek dalil liya saya ora masuk. Wong nek pangeran Gusti Allah iki kudune sarwa mumpuni, jenenge Gusti Allah iki kudune sarwa mumpuni. Iki sitok wae rasah nganggo sarwa. Masalahe Mbah Sarwa kan wis mati. Dirasa nggo sarwa. Wela sarwa Edi Wibowo. Sitok wae nek pancen pangeran, nek pancen Gusti Allah, jajal katakan saja nek mbiyen tau urip pertahankan uripe aja ngantek mati. Gusti Allah kok mati. Iku sitok wae nek tau urip. Oke, sakniki dianggep urung tau urip gandeng Gusti Allah urip dhewe. Kuwi sitok wis ra iso. Dengan mujudke barang siji sing ini dadi babon wae ora iso, otomatis ya ora layak dadi pangeran, ora layak dadi Gusti Allah. Karena sekali kuwi ra iso, liyane otomatis melu ra iso. Kon ngrejekeni ya ora iso, kon ngurupke liyane ya ora iso, wong dhewe ra urip kok. Wong go urip ora iso kok. Uripe we kaya sentir lenga patra. Sentir entek lengane kok sentir lenga patra. Zaman biyen wadahi lodong kaca kae. Kelip. Nang irung ayo ting kae. Nang irung nglamus ireng. Kayak wangun kae jenenge zaman biyen iki. Uripe dhewe ora iso jaga kok kon ngrejekeni saya ora iso, kon nguripke liyane saya ora iso, kon nyebarke karahmatan wujude ketentraman makhluk maupun umat ya ora iso, apa-apa ketemune ora iso. Makane saka sudut ini saja wis secara akal ora masuk, secara dalil sing ana, dalil sing ana iki ya ora masuk. Kudune nek pangerane ngono kuwi makhluke melu rusak kudune. Mula makhluk-makhluk isih mbegek ngene iki karang pangeran iki istahna hayyun la yamutu kok ya. Maha urip ora bakal sedo, gandeng urip iki iso ngupakara liyane. Sing liyane arep mati wae dupakara sing maha urip dadi ra sida mati. Saiki rasa nganggo maha urip kaya jenengan iki ndek tanduran saja nika ndek tanaman ning omah kae mbuh wadahke pot mbuh tandur ning lemah wis gregreki wis salung wis meh garing ning ganjeng sing duwe jenengan gek jenengan ya urip akhire mangreka mangtututi dadi ra sida mati. Le ra sida mati tak dupakara karo sing urip. Iki nek sing duwe mati ketok ya kae tanamane melu mati. Mula nek Gusti Allah ki mati, kudune jenengan melu mati. Ora kok malah lemu merusuh ngono kuwi. Lho wong Gusti Allah mati jimah wonge lemu merusuh.
Mah ngojak ngaji. Lah kuwi tak Gusti Allah maha gesange. Gek malah sing ngono kuwi karo Gusti Allah dimulyake modang medeng sing kok. Padake. Ngojak ngaji modang medeng. Golek sing berpasangan ngono iki turu wae. Makane lucu sampeyan niku ngalap barang mati terus mang sembah terus mang ento-ento mang tembungke nek iki Gusti Allah. Lucu ta? Barang mati dialap terus diento-ento terus dijenengi basan dijenengi terus disembah kira ndagel wis barange mati dialap diento-ento basan wis dadi dimutlake dijenengi dadi pangeran dadi Gusti Allah. Ngerti segara we ora mampu nek tengah ana praune ora mampu. Kok ngerti segara golek tumane ndase bojone ora kecekel-kecekel. Lemune metani goleki tumane bojone sing ning ndas dulak uli. Ora wiruh. Padahal ming cetha ngantek, ngangsek, ngadep. Ngono kok pengin weruh Gusti Allah lho. Gusti Allah ku maha gedhe. Sing nguasai segara wae ora mung segara kidul, ya nguasai segara kidul, ya segara lor, ya segara yasa. Suwe-suwe kok angel lho. Kuwi otomatis maha gedhe wong sing diciptawe gedhe kok. Sing diciptawe gedhe otomatis Gusti Allah maha gedhe. Gek jenengan bagian barang sing dicipta cilik banget. Anjenengan cilik emosi hawa pengen meruhi Gusti Allah sing maha nyipta ora bakal kuwagang mripate jenengan ora kuwagang. Wong ngetke ciptaan liyane sing luwih gedhe mbangane jenengan kuwi jenengan ra iso. Ya niku wae ngetke segara sing kuwi ciptaane Gusti Allah sing dicipta luwih gedhe mbangane jenengan ngetke wae ya ora mampu. Mbok wis rasah dadak nuntut nafsu, nuntut emosi kudu weruh Gusti Allah ora cukup weruh bukti tentang ciptaane Allah. Rasa weruh sing nyipta ning weruhe ciptaane. Wah iya ya. Gusti Allah gawe kaya ngono kuwi, Sing paling tonji dirasake iki gawe awake dhewe sing biyen ra ana dadi ana. Wah iki bapak ro simbok ndasmu. Paling mangkel aku nek ngono kuwi. Bapak ro simbok nyatane akeh kok bapak simbok seprene ra iso apa-apa. Maksudnya iki gua gawe ya ora dikeki ro Allah ngono lho. Akeh banget gua gawe ya karo Allah ra diweki. Ngantekne bobojuan iki pae ketoke sekitar wis 34 tahun. Bobojuan suwene 34 tahun gini ya tetep ora iso duwe. 34 tahun nek Allah ora ngekeki ya tetep ra duwe kok le. Tak takoni ya gawe terus. Tak takoni. Nek wong Gusti Allah ditakoni ya subur le muni. Lanang wedok iki ya subur. Nang nggon bondo turah-turah wong sugih kok. Sing kepingin tenan, bandane akeh, usahane sukses.
ning sprene urung iso duwe. Sprene urung iso duwe nek ra ngandel jenengan ngecek isih nom-nom wong terapi ya sekitar wis 6 tahunan punjul lah. Punjul kita enek 6 tahunan. Nika sing dodol seblak lor lapangan Canden kae sing soalku nak sore seblake rame banget. Lor lapangan Candene lho. Ya seblake rame banget laris banget omahe yo ape mobil yo duwe. Deke preksa le muni ya subur kabeh kakung putrine. Ning wong Allah rong maringi. Mula aja kok sing gawe kita, sing gawe anak kita kita bukan ya tetep Gusti Allah kok nggih. Main-main kadang kala sak ngono kuwi wong. Lah kuwi mikir kaya ngono kuwi wis kudu iso netepke bahwa Gusti Allah lah sing paling hak disembah niku mung Allah. Nyembah liyane tetep geblinger karena liyane jan ra iso ngekeki apa-apa. Cetha nek niki jelas. Inil hukmu ora ana utawi hukum ora ana iku lillahi keduwe Gusti Allah. Pokoke ora ana hukum, ora ana kebijakan kejaba mung ndeke Gusti Allah. Ae tegese laisa ora ana apa al hukmu hukum ya ketetepan fi amril ngibadati ing dalem perkara ngibadah utawa ing dalem perintah ngibadah illa lillahi kejaba keduwe Gusti Allah. Falaisa mongko ora ana li ghairillahi keduwe sakliyane Allah apa hukmun hukum wajibun kang wajib utawa wajibul qabuli kang wajib nampa wala lan ora ana apa amrun perkara wajibul iltizami kang wajib netepi. Hukum niku wutuh ndeke Gusti Allah. Nek hukum masalah sembah menyembah, hukum ketetepan sing layak disembah, sing layak diibadahi, sing layak ditaati iki ora ana liya kejaba mung keduwe Gusti Allah. Liyane Allah amat sangat ora ana hukum wajib nampa wajib disembah. Liyane Allah ki ra ana hukum iki wajib disembah, ra ana nek nggon sesembahan. Mula nek jenengan meyakini iki wajib manembah iki wajib mula iki wis kuwi tetep syirik nek kuwi. Nek nggon masalah tentang sembah menyembah. Nyembah niku ya sing wajib mingkur nggone Gusti Allah. Ya wajib disembah, wajib ditampa aturane, wajib ditaati, wis ditetepi. Dek jenengan iki angger dadi wong urip nampa dawuhe Gusti Allah tandang, nampa dawuhe Gusti Allah tandang. Wah niku Gusti Allah seneng najan to temandange ora kudu sempurna apik, ning nek didhawuhi iki temandanga, le temandang krana didhawuhi. Dong ra ngene. Kok gek marado. Wong le ngrungokke karo merem-merem. Wes sing siji le ngrungokke merem-merem, sing siji disambi omong karo kancane. Iki kok iso rado. Gusti Allah ki angger ditaati. Maksudnya ditaati ki nek beliaunya Gusti Allah dawuh ditandangi. Ditandangi. Najan to le temandang ki ora apik ora sempurna, ning le temandang krana Gusti Allah. Le temandang krana Gusti Allah. Najan to le temandang ora apik kaya salat, gandeng Allah dawuh salat tandangi. Senajan to le salat ki ora apik nek nggon khusuk ora khusuk, nek nggon wacanan ya ora mesti bener-bener. Ning le salat krana Gusti Allah. Aja krana liyane lho. Krana Allah lho iki. Bab nek krana liyane bahaya banget to ya wong kok diweleh-welehke Allah.
Neng yaumul hisab njaluk karo nyadong opah kae Gusti Allah melekke lah kok iki krana sapa biyen. Kok njaluk aku, wong ora kelingan aku, ora krana aku, kok saiki njaluk opah aku. Utekmu ki mikir bisa di ngono kuwi tenan wong kuwi ning nggon kitab Tambihul Ghafilin wis diterangke ngono kuwi kok Gusti Allah ki terus goroh kowe ngono kae ning nggon kitab Tambihul Ghafilin goroh kowe nek krana aku kowe ling ngono krana iki ta krana iki kok catetane ngono ya nah piye wis nek wis di ngono kuwi wis pucet lho awake dhewe wong yo nyata-nyata ra krana Allah tenan akhire ming dungkluk gek nguyuh nggon kocor-kocor kae saking wah ya putus harapan to dunekke goroh tenan saiki akeh di modele ngono kuwi wah banget karena amping-amping ibadah seolah-olah itu mesti apik merasa benar merasa apik maca iki utawa ya salat hajat utawa salat tasbih kok bar kuwi tambahi maca iki pamoko le maca ora mung sedhithik wah kuwi le maca iki kae 10.000 ana sing mbuh le maca piye jebul ngene kowe iki menko karo Allah dikeki dhuwit ana sing njaluk dhuwit wis pokoke maca terus ngantek terobsesi maca terus karena tampa cerita ming cerita iki berarti ora nyata wong cerita kok nek nyata ki kisah kisah itu nyata ning nek cerita ki ora nyata lendolop ki kowe iki maca terus engko ora kanyono-nyono ana malaikat membo-membo teka ndene nggawa mas batangan ora ana malaikat membo-membo wong bene nggawa duit miliaran iki penak banget le cerita iki karena tau ana sing kedaden ngono kuwi wis angger metu ming terus ning langgar maca setu sore ditakoki lha ndi bayarane Pak anu si mandore minggat dadi ora bayar padahal ra glidek mengkor metu ning langgar maca lha muni bar kuwi ditinggal metu ning langgar maca ki ana malaikat teka mimbo menungso lha muni niki kula dikon juragane bojo jenengan kon ngeteri bayar niki bojo jenengan isih glidek lha muni ngono kuwi kuwi sak nampan wae mas batangan wah lah liyane diceritani ku tuh mempung kok mas batangan ngono kuwi ayo wes jengguluk ning ngarepe ngono iki ming Mas Pardiman. Nah, sing gopo iki didole ra payu kok jane iki. Ora main nek ngene iki. Karena terobsesi cerita kuwi. Oke tenan saiki sing do ngono kuwi. Dadi pingine netes kadunyan lho maca mumpengi pol. Wong le mujadah mumpengi pol. Lah sesuk ming diweleh-weleh karo Gusti Allah. Lah kowe iki krana sapa? Maca ngono iki krana sapa? Wong cetha ana pilihan loro, krana barang sing dadi rejeki karo krana sing rejekeni. Lah kok kowe krana barang sing kuwi wujud rejeki. Gek barang kuwi sing tak kranani malah ora iso ngekeki apa-apa mbok dunggahke titik ning krana sing rejekeni. Tandang iki nek krana sing rejekeni, engko rezekine malah mesti teka ning nek kana rezeki kuwi mah mbok kecekel mbok ora maneh. Mbok krana sing adum wae. Gek nek krana sing adum ki engko kadang kala kuwi ra kecekel sing adum iso ngekeki liyane dhewe wong sing ngekeki maha ngrejekeni.
Karena Allah ki iso ngekeki apa-apa nek krana barang kuwi. Ayo ming incengane barang kuwi mbuh kecekel mbuh ora. Makane krana sing ngekeki wae, engko nek sing ngekeki iki dikranani ora ngekeki iki nek cara barang ya pipite ra ngekeki dhuwit iso ngekeki liyane. Liyane rung dikeki iso ngekeki liyane sebab nek sing ngrejekeni niku jebul iso ngekeki apa-apa. Ki latihan ikhlas krana Allah iki ngono kuwi. Penak banget ngaji ngeten wis krana Gusti Allah. Rasa ngaji ben tentrem angel. Ngaji kok ben tentrem. Tentrem piye kok? Tentrem ki rak nggon-nggonan. Nang kene tentrem kok mulih malih ra tentrem sih kok. Lah kok ngaji kok ben tentrem salah. Ayo mending krana sing ngekeki tentrem. Mbok ngaji krana nindakake dawuhe Gusti Allah. Iki wis penak wis tandange krana nindakake dawuhe Gusti Allah. Lah bar kuwi piye? Gusti Allah ki maha pirsa kok. Aku ngaji krana Allah ki sehingga nengko nek Allah ki wis ngrahmati, nek Allah ki wis welas, ayo ngekeki apa sing kira-kira apik nggo aku, bukan kok ngekeki apa sing tak jaluk, bukan. Ning ngekeki apa sing kira-kira apik nggo aku. Allah ngerti wae iki apike kaya tentrem, kaya tentrem. Iya. Ora kok lek tentrem. Kok to lek tentrem. Oh iki wangune dikeki rada jembar gansar rezekine. Dilalai mbuh sak rupa-rupa rezekine saya gansar. Nggih. Oh iki dikeki mari larane ngono wis ora ketara. Sing wingi iki wis dilalai asam urat, wah nek nggo mlaku kaku-kaku lara kae. Iki wis mulai rada penak lemes kae wis. Kok anu sikilku rada lemes penak. Ya Allah ngono kuwi apa-apa iso nek Allah, nek liyane ra iso. Agi sing lanang kowe ra iso kok anu ya Pak sikilku kaku-kaku. Wis kene tak pijeti ngono ra iso. Ora mari wong pijeti ra ikhlas ya. Ya lek pijeti ra ikhlas pijeti jenengan atine iki gemremeng so tuwek mah nyebahi lho ngene ngono kuwi kae. Lha mijeti ngono kuwi. Ning ora domongke ndak padu, mula delok anggere mijeti rada sengol-sengol kae atine elek kae. Do meneng wae kerasa. Nek nggonku iki do kerasa. Gemremeng wae. Mbok mending krana Allah itu masalahnya tetep ngekeki apa-apa iso lho senenge iki. Dadi golek perhatiane Allah, cari perhatiane Allah kanthi nandangi dawuh apa sing didhawuhi tandangi apa sing didhawuhi tandangi ngono ra Allah seneng iki kok. Ya kaya kita melu juragan sregep kaya juragane seneng sih. Nek ndek anak buah utawa ndek tenaga sregep ngono iki juragane seneng sih. Kadoan wong ora mesti melu juragan. Sing wedok-wedok iki pokoke ning omah sregep. Ngene sing lanang seneng lho. Seneng sing lanang wong, sing wedok sregep. Lah iki engko nek sing lanang seneng, wah wis rasah nembung wae dhuwit wis ngono. Itu maido ta. Tetep maido, tur maido niki bener kok ya. Iki do grenengan duwe apa? Klidik kowe ora kok duit. Ya maksude sing glidik-glidik nek sing ra glidik ra usah diomongke. Aku ora penak jedane ngomongke ngene iki. Ngomongke sing ra glidik-glidik iki ya nelongso jeng ngono kuwi iki ya iki. Iki sing lanang iki merasa wis kedabikan, golek duit mempeng.
esuk lunga, sore mulih jajal nek ning omah kuwi isih teng kleder jembrung teng cetetek kae. Iki ya wis mung saya jengkel, saya stres. Kamangka ning omah ana bojone, mesti do ndengen-ngen iki gek ya bojoku ki ngopo ning omah. Rak ngono kuwi. Lah nalika wis ngono ki arep ulung-ulung ki memeng. Arep ngekeki memeng kok ya wedo sing lanang isuk lunga kudu abikan beres nang omah kok wah wis resik. Wis pading tertata rapi. Ngarepan kuwi ketoke wis disapu resik gek tanamane kae wis teles-teles bar disirami kaya edung kae. Mlebu blembeng ngono ya wis tertata rapi, mlebu ning tengah ngono ya wis ana teh, ana kopi. Nggih, ning ruang tengah kuwi lho, wong iki omahe rada apik kok ya iki ceritane. Dadi ana ruang ngarep, ruang tengah barang. Ana teh, ana kopi. Baru resik wis ora apa-apa wis ora tinggal kluthekan karena lek kluthekan wis rampung. Ae sing lanang mulih set delok kahanan omah ngono kuwi. Malah sing wedok ketebang-ketebang saka jero kae langsung kandha nek arep ngunjuk wis tak siapke wis pokoke seren wong sak awan saka esuk tekan sore jenengan iki tandang gawe. Seren gek ngombe wedang. Napa sing dikersake kae wis tak siapke. Wah, ngene iki wis langsung ces. Nah, sing lanang ces terus mlebu ning kamar salin set-set kaosan katokan cekak karo ngrogoh sak kathok dawa nyiapke 150. Iki terus metu ngombe wedang. Ngombe wedang ngasih kae sing wedok nyandingi takon karo tenguk ngobrol kae iki mesti karo mangan apa sing dicawese iki engko tangan kiwane ngrogoh-ngrogoh sak iki langsung ngomongnya gilo nek nerangke iki nek ra nyata mah ning barang ini nek ra nyata mah ning pae. Iki kok ya lek cerita iki saka ngendi. Kale sing wedok nyenengke sing kakung kelegan terus langsung tenguk karo ngombe wedang we tangan kiwane ngrogosak yo dilo nek nggo butuh nek nggo seneng-seneng. Lah nggo apa Pak sak karepmu wong iki jatahmu kok. Tok nggo apa-apa karepmu wong beras ya wis ana kok. Berasah nggo tuku beras kok ya. Tak ngono tuku paket sak karepmu. Tuku paket ya kena. Kuwi wis urusanmu ora usah laporan ro aku. Pokoke kuwi jatahmu. Maklong ngono iki 150. Sung wedok langsung nyikep wae. Ngambung bathuk, ngambung pipi. Wah. Bar kuwi langsung ngambung lambi. Wah, breng lah sawan ning bangunan rong sikatan sih kok. Rampung jasa ya wis ngeten wae wis. Iki gambaran sing empuk penuk to. Engko jajal praktekno sing manting sing wedok sik. Artine beres sing masuk penuk iso bayangke kakungku ki engko nek ngene iki mesti seneng wong tak gawe ngene iki. Ngomah ki tak gawe ngene iki engko kakungku seneng. Wis dilekasi ngono ki. Engko ora Allah ki gawe atine sing kakung niku obah terus mulyake jenengan. Wis mesti kuwi wis. Wis rasa dipaidu rasa ngayal. Wis ngono dipaidu. Wong ya aturan Gusti Allah dipaidu. Akhire kono ya maido, mau wis arep disiapke duwite ra sida saiki bisa. Ora cocok. Ora kenal. Lah itu mangkel isen wong dipaido. Wes iki wae rugi le nerangke aku.
Jadi semoga-moga dadi ridani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Allah, istiqomah ning ibadah, ati ditata krana Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga tansah pinaringan rahmat dunya akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu alam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.